dinehi suguhan ora? Ora. Wah, ya wis ora. Ora dinehi kok ning ngene pasen. Suguhane iki cara makeman, cara kolonial zaman Oh iki. Oh, iki, Deng. Iki ne. Ha, iki. Iki to, Pak? Heeh. Apa jenenge mau, Pak? Jenenge? Apa? Truk bintul. Kerok bintul. Heeh, nek cara Sulawesi truk bone. Lho ki asli kok, panitia sing ngomong kok. Iya, truk bintul. Iya. Truk bintul. Ah, Truk bintul. Enak mau aku wis jajan. iya. Aku ya ngono. Nek niki zaman biyen, zaman londo biyen niki jenenge truk bintul. Terus nek cara Sulawesi truk bone. Truk bone. Truk bintul. Enak tapi aku montet loro. Oh, aku entek akeh biasane. Doyan Pak truk bintul. Oh, iya.